Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sederek sedaya, alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya sami nampi pinten-pinten kenikmatan arupi kesehatan, kesempatan sehingga kita saged sareng-sareng pinanggih nempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos, anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun cateta dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa'alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun kita aturaken dawuh saking Hadratus Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang dipun dawuhaken mastudi'a fi ghaibis sarair dhahara fi syahadati dhawahir. Apa ae sing diseleh teng jerone kegaibane ati, kesamarane ati niku mesti bakal muncul tenggene penampilan lahir.
Mila kula panjenengan sedaya kedah ngatos-atos terhadap pengakuan-pengakuan kita piyambak. Ingkang kadang-kadang keranten sakjane mung krana males, krana aras-arasen niku nganggo topeng, nganggo tameng, nganggo tutup nek dielingno wong iku sing penting lah atine. Masih njobone ngene-ngene ritek lek atine apik ya apik. Niku kedah dipun teliti sing saestu ngantos dipun nemotaken dek wingi sinten mawon sing atine ngaku makrifat tetapi kok mboten muncul sama sekali buah pengaruh labet saking kemakrifatan niku tentang napa dek wingi semangat ngelampahi perintah, cepet-cepetan ngelampahi perintah, menghindar sedaya persoalan ingkang nyebabaken piyambake pisah utawi tebih saking Allah. Nggih, susah, bingung, poyang-paying nek piyambake dumawah teng kene posisi, suasana, situasi sing piyambake terpisah saking Allah. Nek enten tiyang ngaku makrifat tapi kok blas mboten enten ngotene niku berarti pengakuan niku goroh. Ngoten. Terus saking menika dipun kewataken malih dawuhipun Syekh Abu Thalib Al-Makki ingkang dawuhaken bilih tanda-tandane wong kafir kuwi nek ning atine kuwi napa lek enek wong nyebut Gusti Allah tok ngoten tanpa liyane atine mengkeret. Tapi lek Gusti Allah disebut campur karo liyane niku berarti napa piyambake seneng niku pun napa pun dadi tanda-tandane. Terus kesimpulannya terus pundi diwingi sampun dipun aturaken bilih nek tiyang niku bener-bener ngaku mukmin ngoten. Piyambake mesti ngakoni lek keputusan sembarang kalir niku kagungane Allah. Allah Maha Luhur, Allah Maha Agung. Berarti liyane Allah niku blas mboten enten perang. Nek piyambake percaya ngoten tenan nggih, ya mesti mboten bingung, mboten jengkel, mboten tanda tanya. Mboten napa nggih istilah mengkeret atine. Terusipun wala fafi dalili hadzal kalam wa fahmihi minal khitab. Tenggene dalile dawuhipun Syekh Abu Thalib Al-Makki sing dawuhaken soal napa tetengere wong sing kafir niku lek disebut Allah atine malah jengkel mengkeret dadi ciut. Niku waliane terus pundi annal mukminina. Niki. Annal mukminina sak temene wong mukmin kabeh iku idza dzukira tetkalane disebut sapa Allah bitauhidi kelawan tauhid Allah ijen dil tanpa enten peran liya-liyane wal ifradi lan tegese ngijeni fi syai'in ing dalem siwiji-wiji. Angger wong mukmin tenan kok terus muni Allah ngoten insyarahat mongko dadi jembar apa suduruhum pira-pira atine wong mukmin. Nalika ndek lali atine ciut, atine putek ana bangsa dielingno Allah. Sakal terus padang, sakal terus jembar. Niku salah satu bentuk tetengere wong mukmin. Mergo napa? Nalika piyambake disentuh kata-kata Allah ngoten. Iku pancen teng jero atine pun enten ma'arif. Pun enten anwar, pun enten cahaya. Pun enten napa semacam kesadaran. Iya ya. Langsung napa nek iya ya. Aku iki lak kliru. Apa wedi aku? Wong ora enek sing perlu diwedeni. Lah apa kuwatir wong ora perlu enek sing dikuwatiri. Wong kabeh iki wis temata menurut tatanane Allah. Dene aku susah iki kan sakjane susah sing gak perlu. Terus jembar atine.
Niku lek wong mukmin tenan. Wa tasa'at lan dadi luas apa kulubuhum atine mukminin, wastabsyiru lan dadi bungah sapa wastabsyaru lan dadi bungah sapa mukminin bizikrihi kelawan nyebut Allah wa tauhidihi lan nyuwejakaken Allah. Malah waliane wa idza dzukirat lan tatkalane disebut apa alwasa itu pira-pira perantara, pira-pira antara gang-gangan sing ngegangi dheweke karo Allah. Diaran lantaran niku wal asbab lan pira-pira sebab alati kang dunahu kang sakliyane Allah karihu mongko padha sengit sapa mukminin zalika ing mengkono-mengkono wasaid lan asbab wasma azat lan dadi mengkeret ciut apa kulubuhum pira-pira atine wong mukmin. Justru wong mukmin iku lek dikandani, ngono iki lak kabeh iki lak krana olehku kerja keras tenanan, lek ku ngemes tenanan, lek ku matun tandur tenanan, mulane panenku semene akeh iki. Lek krungu kata-kata ngono ku wis jengkele ra karan. Wong kok lali Gusti Allah. Gemereneng ki ambak teng jero atine. Niku tanda sing jelas wa hadhi utawi iki tenger iku alamatun sahihatun tetenger sing jelas sing bener mulane fa'rifha mongko ngenalono sapa sira ha ing tetenger iki mingkol bika saking ati sira dhewe aja kok terus krungu pengajian ngene terus dienggo nudingi wong utawa lek kowe duwe kanca wa mingkol bi ghairi kalan saking atine liyane sira nek kowe arep kekancan deloken yatine perlune apa litas tadila supaya bisa oleh pituduh sapa sira biha kelawan tenger sing bener mau bisa oleh pituduh ala hakikati tauhid ing atase sejatine tauhid fil qalbi ing dalem ati au wujudi khafi syirki utawa wujude samare musyrik disiri ing dalem jurune ati ing kun talamun ana sapa sira ku arifan wong kang ngerti tenan. Iki dawuh lengkape saking Syekh Abu Thalib Al-Makki sing dik wingi dereng tutup. Dadi pun jelas lah tetengere niku pun genah. Lah lajeng terus pundi? Niki masalah sing didhawuhke Syekh Abu Thalib Al-Makki niki termasuk persoalan sing penting nggih. Niki termasuk wadil masalah allati tadamana kalamu Syekh Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu min a'dhamil masail. Niki soal sing agung, soal sing penting dalam hal napa? Ala sidqis shadiqi wa kadzbil kadzibi. Masalah sing paling gampang untuk membuat kriteria, membuat indikasi. Wong iki temen apa ora, wong iki goroh apa ora. Termasuk kangge ngoreksi mawas diri, introspeksi diri kula panjenengan sedaya. Lek pas neliti awake dhewe iki jane wong temen apa wong ora temen. Mboten. Lek pancen wong niku temen tenan ning jero atine niku tangi turu plek niku sing enek Gusti Allah. Niku setiap kali krungu azan mesti digegal tangi nggih. Tapi lek sing ning jero atine niku sing ana niku dhuwit ngoten nggih. Krungu azan malah nglimprek tapi lek krungu kalau enek tamu arep nyaur utang digegal ngoten. Nggih lho nggih. Lha jenengan lagi ngoten. Sing kadang kula jenengan ngoten iki. Lek krungu kala nek azan dan jamaah ngoten niku pas turu digugah ngoten. Oh, nggih klolet-klolet ngoten. Tapi coba lek diwae kula Pak, nek wong marani arep tuku dagangane sampean, ulah gua kenen cekekal ngoten wis. Ora wudu ora apa wis langsung metu. Nah niku tondo sing jelas. Termasuk sing didhawuhke Syekh Abi Thalib Al-Makki kala wau niku termasuk pinten-pinten bentuk petunjuk dalil bukti sing nyata sing jelas. Ngoten. Mila nggih. Napa? Sing diaturke Syekh Abi Thalib Al-Makki niki kedah nggih apa nggih patokan kersane mboten gampang kapusan. Monggo niki kita terusaken anggenipun ngomentari Syekh Ibnu Abbad terhadap dawuhipun Syekh Abi Thalib Al-Makki sing pun didhawuhke kala wau ngeten.
walamma kana qasduna fi hadzal tambih istighnamu dzikril fawaid al-ajibah wal khirsi ala rasmil maqasid al-gharibah li ghurbati din fi hadzal zaman ar-radal wasila'il ghirrah wal jahli alal mansubina ila ilmi wal fadli hasuna minna iradu hadhil kalimat ala wajhi darbil masal wal iktifa bin nahali anil ghalal. Niki dirosipun Syekh Ibnu Abbad cuplikan dawe Syekh Abi Thalib Al-Makki sing tak lengkapno iki mung sekedar ngelingno. Nggih, ngelingno bek menawa ditampilno ngeten tiyang niku saged meraih pinten-pinten kegunaan paedah guna sing penting. Mergi zaman sakniki niki pun 14 abad yang lalu, 11 abad yang lalu niku pun diomongne ngeten iki. Zaman saiki iki agama iki wis ora patek direken wong. Mergo agama iki wis asing. Niki 11 abad yang lalu lho kele dawuh. Zaman wis asing, agama wis gak dianggap penting. Ngoten. Kebodohan sudah merajalela. Sing bodho diomongno pinter, sing pinter malah dikucilkan. Wong sing atine peteng dianggap awas, wong sing atine awas malah dianggap bodho mergo gak umum. Nasibe agama saiki kaya dene dokter ning tengah-tengah rumah sakit gila. Sing waras malah dianggap gila, sing gila ya kuwi sing waras. Ngoten mula menurut ingsun dawuh Syekh Ibnu Abbad iki perlu tak sampaikno sebagai contoh. Perlune napa to? Liyak malah supaya bisa nglakoni bimuqtadza zalika kelawan tuntutan tatrapane mengkono-mengkono dawuh sapa sing nglakoni muridun salikun murid sing ngambah dalan tumuju marang Gusti Allah. Lah nek sing ora kudu ngambah ya wis. Nggih. Sing ora kudu ngambah dalan ya aja dipaksa lan ya aja dipaido lan ya aja maido. Niki pancen wong sing kepengin napa nggih istilahe kepengin duwe cita-cita tumuju dumateng Allah niku pancen ya ora umum wong kok. Ora umum wong. Ngeten. Wal yantahij min munasahati rabbih fi dinihi wa qalbihi awdhal masalik. Sing sae murid sing suluk, murid sing ngambah dalan tumuju dumateng Gusti Allah niku intine selalu nyuwun supados dipun paringi nasihat, dipun paringi dalan sing bagus saking pangeran terhadap urusan agamane, urusan atine. Dan mila ngoten. Sing hati-hati. Sing hati-hati mahami napa-napa sing hati-hati, ngrasakno napa sing hati-hati. Mergi sering kali ngeten lho nggih. Wong niki kadang-kadang nuwun sewu niki. Kaya sak kula ngeten iki sering kali terjebak. Ming iso cerita rumangsane wis teko. Hati-hati lho nggih. Jadi ampun kesusu. Ampun kesusu menela kula wong hebat, iki lho wong apik, iki lho wis cedhek Gusti Allah. Ampun kesusu ngoten. Didelok mawon dos pundi tumindak sing sak benere. Dos pundi lakon saben dinane. Dos pundi akhlak tumindak napa apike muncul apa ora. Enten wong iso wiridan. Wonten-wonten ampuh. Bangsa ampuh diparingi mukasafah. Bangsa mukasafah diparingi iso roh barang gaib. Bangsa roh barang gaib ya bae iso bedhek atine wong. Tapi kadang-kadang lek niku mboten napa nun sawu nggih, mboten arahe mboten teng ma'rifatullah. Sing enten padange ati niku wae campur padange nafsu. Nggih. Mergo antarane sinar srengenge karo geni sing ngobong omah niku sami lho nggih. Nggih ta nggih. Sinare senter karo omah kobong niku nggih. Omah niku lek kobong ya iso ngetokno sembarang kalir kok.
Nggih. Sami nafsu niku kadang-kadang lek pun dadi siji kalih ati, atine kobong niku nggih sembalakane iso dadi ketok lho. Mulane pun ya aja gampang kaget upamane ana wong ahli maksiat lho jane yo tukang medok, tukang mendem tapi lek ngomong kok ceplas-ceplos tes lepas. Nggih kadang-kadang pancen omah niku lek kobong. Niku senajan listrike mati wong omahe kobong. Niku barang kiwa tengene omah malah ketok kabeh. Saged mboten ngoten? Lah saniki kan ditingali mawon. Piyambake saged maringi mukasafah awas ngoten niku. Mukasafah istidraj penglulu saka Allah napa mukasafah ma'arif anwar saking Allah. Tengere terus pundi? Tengere iki ditingali mawon lahire. Piyambake saged mboten nglakoni perintah Allah. Nalika piyambake diparingi ndelok atine wong kreteke elek sing ditokne balas dendame ta? Apa kasih sayange? Terus dia mundak sombong apa mundak tawaduk? Ya, apa semakin menonjolkan diri apa semakin mendelikno diri? Apa mendelik menyembunyikan diri ngoten lho. Semakin tenggelam di dalam kenikmatan dia sebagai orang yang duwe alat nggih robos istilah duwe indera keenam itu dia semakin tenggelam kah atau bisa jenggelek? Apa bahasa Indonesia yang jenggelek? Angel lho jenggelek niku. Bangkit niku lak tangi. Jenggelek niku tangi tapi sing dos pundi nggih? Khas nggih. Ora padha mbek jenggelek tangi niku. Jenggelek artinya ada peningkatan dari yang dia memandang makhluk, kebanggaan dilihat makhluk kan? Apakah dia bangga semakin dekat kepada Allah? Lah niku angel. Mana pun nuwun sewu niki kadang-kadang niku khususnya nggih kanca-kanca wong pondokan, wong pesantrenan niku sok-sok nek wong wani nerak syariat itu malah dilem. Kalau wali malah ngoten niku. Enek wong sing diarani jereke duwe karomah terus wani mendem, mendeme diedeng-edengno ngoten malah terus dilem-lem oleh kok siji makome. Mboten enten teng agama Islam mboten enten fasilitas. Jenenge demeni bojone wong masih sing demeni kiai hukume panggah haram ngoten lho. Demeni bojone wong masih niku Gus nggih panggah haram. Nyolong-teke wong lek niku Gus nggih haram. Ora kok terus sing nglakoni wong anu terus dadi mboten haram mboten. Mulane istilah apik napa mboten apik niku mboten kena diteliti sakniki. Dene ngoten lho nggih. Jenengan husnudzon ya saiki cek nakal ning sok ben akhire lah apik. Ya soal akhire apik niku oleh mawon husnudzon, tapi sakniki elek kudu diomongne elek ngoten lho maksude. Jangan sampai hanya karena sampean punya kesungkanan dengan seseorang, ketika seseorang niku nglakoni dan nerak syariat seakan-akan orang itu lebih leluasa ngurat ngarit tatanane Allah daripada Allah sendiri. Niku lebih berbahaya lagi. Mane tetengere genah. Tetengere niku genah. Wong sing ning jero atine saleh mesti lakon lahire saleh. Pathokane genah Quran, hadis. Lan anggere wong niku ngerti kok. Niki halal, niki haram, ngoten niku ngerti ya nggih. Ngerti, ampun sampai hanya karena sampean demen ngoten. Demen sing dereng diteliti kono nglakoni haram barang sama nanggep halal mawon itu enggak bisa. Harus diakui haram itu haram, halal itu halal. Pun niku perlune diaturke ngoten. Supaya kula panjenengan selamat saking kepentingan-kepentingan sing namung sesaat, sing kadang-kadang napa nggih ngomongin dakik-dakik, ngomong jero-jero, tapi sakjane dhek urung tok jero. Kadang wong niku ndelok kok jaba wis ngomongno sing teng jero. Wis teng jero. Dadi lek kepengin roh tenan, rasane tenan ya dilakoni.
Saterusipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari badhe maringi tondo bedakno antarane wong sing nek wau kan makrifat sing ngaku-ngaku nggih. Sing diterangne dhewe enten wong ngaku-ngaku makrifat, wong ngaku-ngaku kenal Gusti Allah. Lah niku jenengan sebagai wong sing pengen kenal, niku lek pengen kenal yo diteliti lahire mawon. Ora iso to jenengan jajaki atine nggih. Sing kena didelok niku lahire. Gejalane nek roh wong enek wong merengut berarti jero atine janggal. Enek wong kok mesem berarti jero atine napa? Bunga. Nah, saniki bedano antarane wong sing makrifat teng Gusti Allah. Makrifat teng Gusti Allah sing oleh makrifat, oleh kenal, oleh ngerti Gusti Allah niku liwat pituduhe Allah langsung utawi liwat golek-golek. Golek-golek dhisik. Niku ternyata bentene tebih. Ngoten. Bedane ada. Tengriki dipun dawaken syattana baina man yastadillu bihi. Syattana baina man yastadillu bihi au yastadillu alaihi. Al mustadillu bihi arafal haqqa li ahlihi fa asbatal amra min wujudi aslihi. Wal istidlal alaihi min atamil wusul ilaihi wa illa famata ghaba hatta yastadilla alaihi wa mata ba'uda hatta takunal atharu hiya lati tuwasilu ilaihi. Iki dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ngingingi tiang-tiang sing kepengin wusul dhateng Allah, pengen kenal Allah niku dalane werni-werni wonten istilah mustadil bihi, enten istilah mustadillu alaihi. Monggo kita sareng-sareng nggih sedaya metenteng sithik niki. Sedaya metenteng sithik bahasane sedaya njlimet. Sattana beda banget. Bainaman antarane wong yastadilu kang amrih pituduh sapa man amrih pituduh bihi kelawan Allah langsung. Au yastadilu utawa golek-golek dalil sapa man alaihi tumuju marang Allah. Beda nggih, beda wong sing golek pituduh kelawan Allah karo wong sing golek-golek dalil dinggo goleki Allah. Kula baleni nek beda banget wong sing amrih pituduh, amrih dalil kelawan Allah. Tegese Allah langsung dadi dalil karena pancen sing iso dalili, iso nduduhno niku Gusti Allah. Karo wong golek-golek pituduh dinggo goleki Allah. Napa bedane? Enek wong golek dalil sing duduhno Gusti Allah. Tegese Allah langsung dadi dalil. Allah dadi dalil. Sing pertama, sing kedua, wong golek-golek pituduh dinggo goleki Allah. Napa bedane? Beda banget ya. Ora usah ditakokno niku lak jelas beda. Enek wong ngertine niku pancen diduduhno wonge. Iki lho aku, Gusti Allah. Mboten. Nek sampean kenal kula nggih, mara sampean kula jak, mboten mawon terus mara
Kula kei kartu nama, iki lho aku jenengku Imron. Karo jenengan sik golek-golek. Sakjane sing jenenge Imron iki ndi ta? Benten apa mboten niku? Benten nggih? Benten. Nek sing pertama niku langsung, lek sing kedua liwat wong. Liwat perantara. Al-mustadilu utawi wong kang amrih dalil, amrih pituduh bihi kelawan Allah. Iku arafa ngerti sapa mustadilu bihi. Niki meh sami bentuke, mustadilu bihi kalih mustadilu alaihi. Al mustadilu ta wong kang golek dalil bihi kelawan Allah, iku arafa ngerti sapa al mustadilu bihi. Ngerti al haqqa ing hakikat. Sebab apa? Li ahlihi karena pancen ahline mustadilu bihi. Fa'abata mongko netepaken sapa al mustadilu bihi al amra ing perkara apa wae oleh netepno min wujudi aslihi saking wujude asline al amr. Niki napa? Langsung lagi. Meskipun sampean dereng iso muni toya, sampean wis ngerti niki upama gak ro jenenge ritel lah. Sampeyan lagi pun ngerti to, ngeten iki gelas isine toya, ngeten lho. Ora usah diomongno, sampeyan yo ora usah muni toya, kula mboten usah muni toya, langsung. Langsung tak ngerti to. Akhirnya terus sesuai agek diomongno karo jenenge toya niki. Enek wong sing luwih ngerti dudu iki jenenge banyu. Iki jenenge banyu. Nggih. Paham nggih? Berarti sekali sampean diomong iki banyu langsung oh kuwi banyu, diadai gelas langsung. Beda lek ngeten, ora roh apa-apa. Ora roh apa-apa. Sampean bayangno nggih, sampean bayangno. Sampean kula critani. Enek iwak. Ngoten. Enek iwak. Kuwi raine rai wong. Buntute buntut bedes. Iwak raine rai wong, buntute buntut bedes. Ngoten. Duwe suwiwi kaya manuk. Awake ndujur dawa kaya ula. Ngoten. Wis, golek ana. Saman bayangna tok pun angel ta. Gila. Mergo krungune mung krungu pituduh saking kula niku sifat. Dereng roh hakikate. Niku diceritani lho nggih sampean bayangno ora panggah graya-graya mawon. Paham nih? Enek wong sampean kula kandhani enek omben-omben. Iku jenenge es mega mendung. Es mega mendung. Sampeyan lak sing duduhi sinten? Sing duduhi es mega mendung niki wau lho, sing nyeritani sinten? Kula nggih. Pak, enten es mega mendung. Sing duduhi sinten? Kula nggih. Kula niki es napa mboten? Senes iki lho, berarti sampean bisane sampe gathuk tok teng mega mendung niku kudu liwat kula. Nggih. Kudu liwat kula niki jenenge sampean al-mustadillu alaihi. Sampean golek pituduh tentang es mega mendung niku kudu liwat kula. Tapi nek sampean sampean wis roh rasane gula. Wis roh pancen wis rasane, cuma nalika urung roh lek kuwi gula ngoten lho.
Tapi wis ngrasakno. Banjur enek wong muni, sing mbok rasakno kuwi gula. Beda mboten pengertiane. Antarane wong sing kula duduhne es mega mendung kalih pengertian sampean tentang gula. Mantep sing pundi? Mantep sing gula, senajan mungkin nek petok wong Inggris ora muni gula tapi sugar. Petok wong Arab sukar. Nggih. Petok wong Jawa gendis. Tapi rasa niku mboten berubah. Napa lek diomong gendis niku terus enak pahite. Lek dia ngomong gula terus metu asine lagi mboten nggih. Padha tetep. Ning niku sing dimaksud wong sing ngerti Allah. Ngerti Allah, dengan Allah dia itu menetapkan segala sesuatu karena memang dari asli wujudan itu sendiri. Ya pancen wujude gula wis dirasakno ya wis. Dene wong ngomong iso to muni ngomong liya-liyane. Nah. Lah nek enek wong sik golek-golek pituduh. Wal istidlalu utai wong sing golek dalil alaihi tumuju marang Allah iku min adamil wusuli krana ora anane sambung ilahi maring Allah. Anane wong isih goleki Allah mergo urung usul urung sambung. Lah nek sampean tak kandhani sing sampean dilat iku gula, tapi sambung dhisik ta. Lha nek sampean kandhani enek barang rasane legi-legi ku apa to? Nek legi ku ya urung ngerti. Diomong ngono lek urung tok tenan iki lho gula rasakno ngoten nggih. Malah kadang-kadang isih salah dalan kok ngoten niku. Iki lho gula sing didelok putihe. Sing didelok pringkil-pringkile. Malah kadang diambul-ambune kok rodok sengak ngene. Hakikat legine gula mboten tercapai. Senajan mungkin wis oleh dalil. Ya, mula sangka niku benten pancene. Lah nek mboten krana niku wa ilah. Wa ilah lek ora krana pancen enek istilah yastadilu alaihi karo yastadilu. Bi, lek ora krana urung usul, famata mongko kapan goba tau ilang sapa Allah hatta yustadalu hatta yustadala sehingga digoleki dalil apa alaihi Allah. Apa Gusti Allah iku tau ilang? Kok sampai enek wong goleki Gusti Allah. Ren sakjane nuwun sewu nggih niki tak ajeng dikembangne pembahasan iki. Allah itu sebenarnya sesuatu yang sangat nyata. Dan sebenarnya enggak perlu dalil. Sesuatu yang sudah nyata nggak perlu dalil. Sama nek tak takoki dalile apa? Iki padang. Buktekno lek iki padang lho. Piye to wong barang wis terbukti kok kon buktekno. Niki sakniki padang napa peteng iki? Buktekno lek iki padang. Hah? Sampeyan kok ngerti padang niku keng pundi? Lho, kok ngerti lek sakniki padang niku keng pundi sampean ngertine? Nah? Nggih keng padang niki dhewe ngoten lho nggih. Nek sampe enek wong kok isih golek-golek apa to buktine padang kuwi. Ya berarti pancen dhek ora duwe alat sing kena dienggo mencapai kepadangan itu. Sehingga dhek golek-golek padang. Gitu lho nggih. Sakjane saya niki perlu serodok mikir nggih. Serodok mikir. Gusti Allah itu ora usah didalili. Maksudnya rasa itu terus apa buktinya kalau Allah itu ada? Ora usah dibuktekno. Lek pancen kowe ku wong tenan, waras atimu tenan. Allah ki ana kok. Ya senajan mungkin enek sing muni dudu Allah Gusti, enek sing muni tahu, enek sing muni God, enek sing muni pangeran, enek sing muni Tuhan. Ana to nggih. Dengan soal uni mawon. Tapi bahwa kehadiran Allah itu sudah pasti
Pasti setiap orang tahu lah. Mengapa mesti dicari? Semakin kamu mencari dalil berarti semakin kamu keluar. Nggih. Semakin keluar. Wa mata ba'uda. Lan kapan ba'uda tawaduh sapa Allah hatta takuna sehingga ana apa asarul labet. Iya labet iku alati perkara tuasilukan bisa nekaken apa asar ilahi maring Allah. Kapan Allah pernah lepas? Sehingga perlu ada alat untuk sambung kepada Allah. Wong Allah itu enggak pernah lepas dari kehidupanmu. Jangan sesuatu yang sangat nyata lah mengapa mesti kehilangan. Enggak pernah hilang kok sama ngomongnya hilang. Niki. Niki perlune panjenengan sakniki kudu ngleremno angen-angene. Monggo dimulai saking kesadaran awal. Anak Adam, Banu Adama utawi anak putune Adam. Fi awwali nas'atihim ing dalam kawitan pertumbuhane anak Adam. Wa ma ba'da khilqatihim lan ing dalam kawitane kedadeane anak Adam. Wa khurujihim lan metune anak Adam min butuni ummatihim saking wetenge pira-pira ibu anak Adam iku mausumuna ditengeri, ditandani, disipati apa anak Adam disipati bil jahli kelawan jeneng bodoh. Napa? Bodoh. Wa adamil ilmi tegese ora ngerti. Mulane Allah Taala dawuh, wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku akhraja wis netokaken sapa Allah kum ing sira kabeh. Min butuni ummahatikum saking wetengane pira-pira ibu sira kabeh la ta'lamuna. Hale ora ngerti sira kabeh ora ngerti sayaan ing suwiji-wiji. Jenengan lahir procet enten sing sampean kelingi sakniki. Rekaman nalika sampean lahir sampean sik kelingan paling ya jarene nggih. Jarene mak cerita biyen pas aku lahir biyen jareke kalungan usus. Mulane aku saiki luwes nganggo apa ae pantes. Niku lak jarene sampean kan mboten kelingan. Karena pancen bodoh dadi ora ana sing dieling-eling wong bodoh niku napa sing dieling-eling. Summa inna Allah Ta'ala nuli kari-kari saat temani Allah Ta'ala iku ikhtassa gawe keistimewaan, gawe kekhususan sapa Allah ba'dahum ing setengahe Bani Adam bi khususiyati inayatihi kelawan kekhususan pitulunge Allah wahtarolan milih sapa Allahum ing Bani Adam min ahli saking ahline Allah dipilih li wilayatihi maring dadi kekasihe Gusti Allah. Wa madzaka illa li husulil ilmi allazi tadammanahu qoulu ta'ala wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Wa madzaka lan ora ana apa zaka mengkono-mengkono pilihane Allah mang iku apa ora ana iku illa li husulil ilmi krono hasile pengertian alladzi kang tadomana kang mengkuhu ing pengertian apa qaulu ta'ala Allah Ta'ala wa ja'ala lakum lan dadiaken sapa Allah lakum kedue sira kabeh asam ing pengrungu wal absar lan peninggal wal afidata lan pira-pira ati. Dengan alat mendengar, dengan alat melihat, dengan alat kesadaran hati, maka sedikit demi sedikit yang namanya manusia mulai ngerti. Dan itu kekhususan dari Allah. Gitu? Mulai bapak. Mulai mimik. Masih ada urung iso ngomong mimik. Mimik. Langsung. Roh lah ikut jenenge mimik. Gitu? Sing aneh malih. Kapan tau wong niku mulai krasa eneke akune dhewe-dhewe?
Berarti sing dudono eleke aku niku sinten? Sampeyan tahu sekolah tentang aku? Kok mau sadar aku enek aku lho itu mulai kapan? Nah itu namanya sama dekat sekali dengan Allah. Sehingga Allah menunjukkan bahwa ada yang namanya aku itu tanpa ditunjukkan oleh siapapun. Siapa sudutune? Allah. Dan kesadaran niku wau alladzi yuhaqqiqu lahumun nisbah wa yujibu lahumuz zulfa wal qurbah. Nek sampean bener-bener gunane alat pangrungu, alat peninggal, alat kesadaran ati niku digunakne sing tenang. Jur digunakan untuk napa? Merasakan betul. Itu semua bisa membuktikan bahwa kenisbatan, bahwa hubungan antara satu dengan yang lain, hubungan antara hamba dan Tuhannya, hubungan antara khalik dan makhluknya, maka dari itu semua akan terciptalah dengan pasti bahwa manusia akan merasa dekat dan sangat dekat. Di mana itu bisa diisyaratkan dari dawuh Allah Subhanahu wa taala, la'allakum tashkurun. Supaya seliramu kabeh padha gelem syukur. Syukur niku napa? Sal wangsul pun kula aturke, sakara yaskuru, syukron iku maknane buka. Sakara yaskuru niku maknane fataha yaftahu, maknane membuka. Supaya hatimu kebuka. Nek dikai pengrungu, itu kan terbuka, ada pendengaran, ada suara. Dikai penglihatan kan terbuka. Sesuatu yang asalnya nggak kelihatan jadi kelihatan. Begitu pula kesadaran hati, sesuatu yang nggak terasakan menjadi terasakan. Gimana? Niku sedaya pitulung saking Allah yang perlu dibuka. Sakjane Allah itu nggak pernah gaib. Lah mengapa mesti dicari? Wong malah sing dudune apa-apa kuwi Allah. Kowe ngerti akune sampean ya Allah. Sampean ngerti ibuke ya Allah, sampean ngerti macam-macam rasa dan lain sebagainya niku peparing saking Allah. Lah kok malah dibalik. Goleki Allah. Dan pun nanging niku idealnya begitu. Kenyataan terus pundi? Kenyataane pancen Allah taala damel menungso niku didamel macem-macem. Terus pundi pendamelanipun Allah? Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allahum ing anak Adam didadekno ala qisma ini ing atase rong kelompok. Nomor 1 muradin, nomor 2 muridin. Sinten Pak? Muradin kalih muridin. Niku lek dijamak, lek ijen-ijen murad kalih murid. Tiyang niku enten sing tiba posisi murad, enten sing tiba posisi murid. Enten dawuh malih tiyang niku sing posisine posisi majzub, enten sing posisi salik. Betul. Nanging sakjane mboten nek diurut-urut neh antarane murad kalih murid nggih majzub kalih salik niku kedua-duanya adalah murad dan majzub. Panjenengan kok duwe grenjet kepengin goleki Gusti Allah niku jane ya krana ditarik Gusti Allah jane. Sampeyan kok moro-moro grenjet kepingin mencari kebenaran, itu sebenarnya malah dikehendaki oleh Allah. Senajan cara pencapaian kebenaran itu melalui proses. Ada kalanya orang yang mencapai kebenaran itu langsung dapat kebenaran. Nah, sing langsung iku jenenge mustadillu bihi. Sing liwat proses iku jenenge mustadillu alaihi. Sing langsung jenenge murad,
Sing melalui proses jenenge murid. Sing langsung jenenge majdzub, sing melalui proses jenenge salik. Tapi dene soal hasil, wong asire karo-karone ku yo ngerti. Nggih, sing murad nggih ngerti Gusti Allah, sing murid nggih ngerti Gusti Allah. Kedua-duanya itu adalah petunjuk dari Allah. Nah, ternyata dapat petunjuk dan tidak dapat petunjuk itu kedua-duanya juga dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi may yunib. Allah ta'ala Gusti Allah iku yajtabi wis milih sapa Allah ilaihi maring Allah, milih man ing wong yasha kang ngersakaken sapa Allah. Wa yahdi lan nuduhaken sapa Allah ilaihi maring Allah, nuduhaken man ing wong yuni bukan gelem bali sapa man. Enten wong niku sing memang karo Gusti Allah di kilo aku langsung ngoten. Enten sing wonge butuh golek-goleki Gusti Allah langsung golek dalil macam-macam. Pun. Nah, saniki napa bedane murid kali murad? Majdzub kali salik, mustadilu bihi kali mustadallu alaihi wa. Nggih, sami niku istilahnya telu sami napa? Mustadilu bihi niku sami kali murad sami kali majdzub. Mustadilu alaihi sami kali murid sami kali salik. Niku sak istilah mawon. Lah saniki murid fal muriduna mongko utawi pira-pira murid asalikuna kang padha ngambah kabeh ilallahi taala maring Allah taala fi khali sulukihim ing dalem tingkah suluke muridun iku mahjubuna padha kaling-kalingan kabeh. Kaling-kalingan an rabbihim saking pangerane murid. Sebab apa? Biru yatil aghyar, sebab ningali liyane Gusti Allah. Jenengan sing ketok dhisik dhewe niku Allah napa liyane Allah? Nah, dari tidur nyenyak yang tidak ada kesadaran sama sekali muncul kesadaran biar ngoten niku sing ketok dhisik dhewe Allah apa liyane Allah. Lah lek sing ketok liyane Allah berarti sama niku murid. Betul mawon. Murid niku mesti mahjubuna an rabbihim bi ru'yatil aghyar. Fal asar bajur ningali labete aghyar. Liyane Allah niku kaya-kaya duwe lagut. Delok geni manasi, delok banyu nyegeri, delok angin ngisisi. Gitu, delok srengenge madangi, delok lampu madangi. Akhirnya sama dia penganggap Allah tidak berperan. Nah, niku jenenge mahjub. Jenengan tidak punya kesadaran bahwa semua ini ciptaan Allah. Jenenge mahjub. Terhalang. Dan wal aqwanu zahiratun lahum wa maujudatun ladaihim. Kahanan sing ana menurut keyakinane murid, nggih kula sampeyan sing suluk niki itu ada maujud, bisa terlihat dengan nyata, bahkan orang sering mengatakan nyatane ya kuwi ya. Ini alam nyata sedangkan Allah itu alam gaib, malah kebalik. Karena mahjub. Wal haqqu ta'ala ghaibun anhum. Allah malah ghaib anhum dari murid. Falam yarauhu, maka mereka tidak mampu melihat Allah. Nah, niki lak aja diterusno pembahasan iki. Mboten cekap pedale ngoten lho. Nggih, lek kangge neruske pembahasan, insyaallah dipun wangsuli malih njing pengaosan ingkang badhe datang. Mugi-mugi ingkang penting mugi-mugi kula panjenengan sedaya
bener-bener pikantuk pitedahipun Allah Subhanahu wa taala saged manggahaken kebenaran kebahagiaan dunia ngantos dumugi akhirat. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi wa man bi yadihi al-khairu kulluhu. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bihalalika wa haramika bi fadlika man siwaka bi ta'atika ma'asyati rahmatika ya rahman rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.